cekelane wong jejodohan. Iya. Bukan. Selendang biru among ngenaki ati ones ora butuh kae-kae ora butuh dibawani napa mboten? Tetembanganipun kelas dibawani. Oh bawani maneman. Waduh tukang ngendi? Pulung Ponorogo. Ya. Wah, dasare karo sing gendang karo sing gender ya CS. Pripun? Karo sing gender ya CS. Nggih, niki rencang kula. Oh, iya. Sinten, Mbak? Mas Ramdan. Oh, Mas Niki niki nek ten Solo niku dihormati lho, Pak. Lho jelas ya. Nang Solo dihormati nang kene malah godagenan. Tapi bocah dasare pinter lho, Mbak. Pinter, anteng, tajem pola pane. Komposer niki, Mas. Oh, jelas nang kene bae komposer. Masalah orang manut. Bocah ya alus, Mas. Ngapa-ngapane ya alus. Iya. Utang bae alus. Kok utang? Ramdan ora tau utang. Nganti tekan utang bae alus. Tertib barang kok. Tertib niki sing paling tertib ten kelas kula nggih Mas Ramdan niki. Wah, Tur wonge anu kok Mas, wong iki apa ya? Apa? Lomo, dadi semisal ditakoni, "Oh iki anu iki genderane iki piye, Dam?" Ngono. Engko mesti dhek langsung digekne video. Ora eman-eman. Ora eman. Karo ilmu ndak eman. Apa istilahnya apa? Loko. Lumo. Lomo. Oh, lomo. Loman. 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 Ya ya ya. Ya iya. Mulane nyong seneng ngaring Mas Ramdan niku anteng, pinter, ora kaken pola, mangkate kasih. Bener. Betul. Iya, mulane tak jagani temenan kudu melu ngenyong. Tanggapan diwehi pangan ya meneng, ora diwehi pangan ya meneng. reang. Iya. Ora-ora ana sing kaya kuwi rombongan kulik. Wah, Mas. Hah? Filial sinten Dalang. Nggih niki. Dalang Filial. Angvian angger tek sawang-sawang persis kayak tebok ya. Lah wong ya sak pabrik kok. Oh, kowe ngerti sepabrik? Ya ngerti. Oh sepabrik. iya. Gandengan kayung mirip ya. Iya mirip kabeh kok sak ibune barang kok. Kowe ngerti pabrik kayak anu Vian ya. Iya kok ngerti ya. Jenang gula, Mbak? Jenang gula. Bawa. Bawa. Cekelane wong jejodohan. Iya. Bukan harta, bukan wajah.
luput pisan kena pisan. Ya bener. Mbah Sumadi Putri Pripun? nek durung ngrungokaken suaramu ki ora bisa turu. Lah pripun? Lah iya, angger ngrungokna nyetel videomu kae jere mau YouTube ya YouTube-mu YouTube. ki nembe bisa turu. Oh, ngoten. Iya, jan temenan kae Mbah Putri Sumadi. Kok jenengan nggih ngertos? Yo yo ngerti nyung gaweane nunggone angger arep turu. Iya. Mereka ngenteni simpeh ini ndelok duit nang endi kayak gitu kan diblesekna nang sakene. Oh. Maling. Nggih mugi-mugi Mbah Putri sehat selalu. Amin. Jere meh Panjang nyawer yuswa. iku engko anggar Umi Afifah nembang jenang gula jere arep disawer jere Nggih iki. amin. Amin. Dinteni bae. Siap lah. Yen gampang luwih gampang. Tresno yen gampang kuwi bakale gampang. Nggih. Nah, dadi anggar saling cinta, saling ikhlas lahir batin, Saling ya gampang, cinta. boleh menjalani. Saling cinta, Saling nyaman. sayang. Pancen nomor 1 kenyamanan lho, Pak. Nah, nomor 1 tuh kenyamanan. Oh, Iya. nyaman ya. Yang ngerti kau wis beda maning lik gareng. Apa gue? Dari kamu sarane wis sepuh, wis barek. Ora gumun. Duh, Loh, ora gumun kan Ora cinta. gumun tentang cinta mergane. Ya, tapi kan Umurnya saya- wis lanjut. Wah, aku kan normal, Mas. Kepriwe? Ya aku juga manusia normal. Iya, berarti sih ana rasa-rasa. Loh, malah ngungkuli kowe. Ya ora apa-apa. Yen angel angel Ge genes, arum, tebok diperhatikan. Angger pas ge Umi nembang. Bang, Supaya ke tetembangane ki los, artikulasine genah ke cekelane ngemik ge didelengake. Lho, kepriwe? Uli nyekel mik rata, tur ya jan iki ye nganggur koyo iso, wis koyo gotot niku. wis beda. piye? Nah, Tuh ben ora tiba. Ya bener ya gak apa-apa. ya maksudnya kan ada tata carane, Ya ning Mbak. kan kabeh sak senenge. Arep nyekel ngene, ngene, ngene ya bene. Bebas berarti ya. Tapi bebas. Jangan ngarep ya kena. Sampeyan aja ikut campur. Wis rasa gagas carane wong apa ki carane sinden nyekel mik wis rasa mau gagas. Wis ora rasa digagas. Iki wis bene ngono ki wis sak bene sak ngarepe wong nyekel mik kok. Lah dene kok ngantemi nyong. Oh. Gua tembak loh. Wah, sampean Napa? bar kok ngendi ki mu? Oh, madani mik kurang ngerti Mikeli gareng ya. Sampean bar kok ngendi ki mu? Lah nang apa sih ting diambungi? Amis. Amis, ya wong nek kene nggo nibak amis Nggo nibak. bocah. Malah kadang-kadang amis sing digolati. Apa ya, Lik? Lah iya. Apa kuwi? Kowe dadi ya mergane Kang Amis. Mbok. Loh, Iya kan? Kepriwe gue? piye maksude? Embuh. Ya. Tan kenoti. Sampean mau piye sih nembang? Orang aku kepengin niroke Kok suaramu kok ora mau, iso-iso. Dadi tak tutaken nih gue. Ngerti tak tutaken ora kowe? Ditutke. Oh, iya. Ora tutaken tuh enggak ada. Tek carang kene tutaken gue halus, Mbak. Napa? Lebih halus. Oh, ngoten. Tutaken.
Ditutaken. Oh. Wis ora apa-apa. Pokoke bengi iki perang khasanah bahasa wis. Kasanah budaya. Mangga. Jeneng kula sareng Mbak Umi Hafifah monggo digarap lagune kaya apa? Sekar Buana Terpacu dalam melodi ya. Wow. Nontone karo disoting lip. Main temenan ya. Mbah Sumati pun siap niku lho, Mbak. Pripun, Mas? Pak Sumati pun siap niku lho. Oh, nggih. Mriki Pak Sumati. Mriki, Pak. Monggo Mbah Sum, niki Mbak Umi. Yuk. Monggo ramane. Ngaturaken gunging panuwun kagem Mbah Sumati. Semoga sehat selalu, Mbak. Aja
Jeneng kula saking Mbah Sumati sampun kepareng dipun aturaken. Tasma aku nyawang selendang biru Pak Salim, Pak Boy, ya. Mbak Umi sandamel jumeneng, Mbak. Mbak Umi Habibah. Mbak Umi. Dimen aja selak mring janji lho, Mbak. Nggih, Mas Panggung. Dadi Mas Kareng. Dadi wong ki ora kena selak mung janji. Nggih. Nggih. Mangga. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki ati nora tekan batin setiamu Wira suara penayakan pengedram Cirolu ya. Selendang biru. Nah, mainnya kayak paduan suara suwuk geropak. tatapan janjimu selendang biru. Lah, kenal kali gula napa mboten Mbak Umi? Napa, Gula bawor gula. Cara Banyumasan ki bawor. Oh, nggih. Angger cara wetan Bagong ya. Bagong. Ning kan ora ana bedane wetan kulon. Pada bae lah. Sami mawon. Sami mawon. Oh, nggih. Iya ngerti tembung pada bae, Mbak. Nggih, nek ten mriki Bagong niku Bawor. bawor. Iya. Nek gareng nggih gareng. Gareng ya gareng. Petruk. Petruk ya petruk, Oh, Mbak. nggih Petruk. Iya. Semar nggih semar. Semar ya Oh, semar. ngoten. Iya. Nggih. Ngatur ke Wilujeng enjing nggih, Mas. Nang kene iki wilujeng enjing awane Iki sing adem. mirsani nggih tesih kathah lho, Mas. Oh, tesih kathah lho, Mbak. Nggih. Enten sing tepang napa mboten, Mbak? Mboten nggih. Boten nih, Mas. Nggih sing tepang nggih Mbah Meti, Mbah Mati Nggih. Sumati mau. Nggih. Ya niki genah teng mriki genah teng pesisir sih. Dadi apane adem. Nggih, leres. Sripit-sripit nyung dadi bendeng kok. Lah niki pantaine pundi, Mas? Pantene niki ngidul. Niki wingi ngelir saking ngriki paling 100 meter. Oh. Nah mboten enten kula wau ben ngrika. Oh, nggih. Jenengan duwe ngriki sih jam pinten? Jam 4 sore. Oh, jam 4 sore. Nggih. Oh, dugi ngriki, dugi Cilacap. Nggih. Transit teng pundi, Mbak? Ngene Mbak Dila. Oh, nggone Mbak Dila. Nggih. Nyung ya mau kon mampir kon Evian ning nyung ora mampir lah. Lah tenapa? Wis sore. Oh. Riku lah. Wong ana sampean nang kana nyung riku. Lho mboten napa-napa kan kita teman. Wah, teman. Kita partner kerja. Wah iya, teman kerja. Yes, sapa ngerti Dadi- jenengan meh ngrembug napa Oh iya, Pak. misale. Pancen nyung kadang-kadang pengen rembugan wis. Nah, nggih to. Iya. Guyon. Ya rembugan apa sing kira-kira menginspirasi ya, Mbak? Nggih. Jadi bisa berkreativitas bersama. Betul. Gielek-elek kan ini karawitan gula pun diwada, bang gula diwada. Nggih. Ngerti diwada apa ora? Diwada. Ya mbok diwadane
Bukti apa ya jenengnya? Diece. Diece. Oh, diece. Iya aja diece, Mbak. Oh iya. Nah Banyumasan ya kayak kiye. Ya Banyumasan ya. Ora mudeng basane, Mas. Ora mudeng basane nyong. Heeh, ora mudeng. Ya aja mudeng lah. Mudeng bahaya. Oh. Lah, Mbak. Kula yang nyuwun kali jenengan Mbak Umi. Nggih, pripun? Nyuwun jineman, Mbak. Oh, jineman. Jineman bebas lah jineman apa sing penting penayagan kula saged ngiringi punaya niku tok. Ngoten. Nggih. Ampun sing angel-angel lah mbok mumet. Sing Pelok gampang napa mau. slendro? Pelok nggih mangga slendro nggih kula nderek. Lah jenengan remene sing pelok napa slendro? Jane sing nyong senenge sing pelok. Pelok 6 napa pelok barang? Pelok barang nyong seneng, pelok 5 nyong seneng, pelok 6 nyong seneng. Pelok penyuro jare Mas. Pelok menyuruh berarti pelok barang. Iya kan? Apa ya? Apa, Mbak? Ya pelok ben 6 be bisa menyurai ya. Apa Mas? Mboten. Anu ya. Apa? Adu semu. Aduh semu. Aduh. Iso ora? Ya sing angel sing penontonnya ngerti bae, Mbak. Oh, sing penontonnya ngerti. Sing penontonnya ngerti. Ular kambang apa? Ular kambang. Gelatik Oh, dinding iya. apa? Kutut manggung ya, Mas. Ular kambang ya, Mas? Ya, ular kambang pelok tapi ya. Nggih. Ya. Nggih kan. Nah, angger ana sindene iki nyong rasane seneng temenan, Mbak. Bisa bergabung. Napa, Mas? Angger kula nyawang sing kaya jenengan niku rasane ayem. Seneng. Seneng. Marem. Marem. Bisa bergabung. Nggih. Ya, gue. Makane kula jenengan jak terus. Iya ngesuk sore betek jak, Mbok, ke Malang, Mbok. Nggih. Tenang betek golet-golet nah. Golet-golet nah. Iya ngesuk angger anu maning tek jak maning. Ini ngajak larang-larang. Boten, ya Allah. Aku iki kapan to Mas ngarani? Ra tau to ngarani. Iya, pancen. Pira-pira lah, Mas. Iya, beres. Terahing nata garwa risan jaya
Pripun, Pak? Pripun, Mbak? Oh, nggih, gelang Pak Katmo. Oh, nggih. Pak Katmo nyuwun gelang kalung. Saking Pak Katmo. Nggih, jumpa pertama kalih gelang kalung. Jumpa pertama lagu napa? Hmm? Jumpa pertama lagu? Niki lagu, Pak. Jumpa pertama niku. Pak. Pak. Lagu ya, Mbak. Jumpa pertama niku lagu. Nggih lagu dangdut, Mbak. Oh, dangdut. Iya. Ya. Ya sampean berarti gelang kalung ya. Ya, oke. Ya, nggih. Nggih gelang kalung nggih, slendro sanga Mas. Garap calungan. Pirsa calungan, Mbak. Pirsa mesti nggih. Anu toh, Banyumasan. Banyumasan. Iya, di isi itu juga ada. Oh, ada calung. Iya, Nyong urung tahu dolan mengaringi sila. Urung ya, tahu dolan mriko to, Mas. dolan ngana. Heeh. Dipethuk sampean. Ya engko tak petuk. Oh ya, oke. Besok kita janjian ya. Ya oke. Ya. Oh, dolan ning kosku ya itu. Ya. Gampang masalah dolan. Apa lho ning kos kan ya ora apa-apa. Maksudnya bukan apa itu ya, Mbak? Heeh, kan rembukan gendeng apa rembukan. Kita kan teman. Nah, kita kan teman. Mulanya aku siap menemanimu, Anjay. Ya. Esok kapan-kapan tak dolan mengkos. Nyong gawa jelabet. Apa, Mas? Gawa jelabet. Apa kuwi? Jelabet kuwi abdi. Oh. Abdi kuwi parabane jelabet. Oh iya. Iya, ngesuk dolan meng Solo, Bet. Mengkose Mbak Umi. Ngan. Heeh. Kapan-kapan ya ora kudu mengkos ya mau karo berkompromi karo Ramdan barang. Oh, ya iso. Iya karo Daru barang. Ngerti kosku Radam. Oh, ngerti. Ngerti oh, kosnya? ngerti kosku. Tadi sampean upama ning Solo terus hubungi Ramdan. Oh, bisa. oke ya. Iya ngasih tak menghubungi sampean be langsung lah. Oh ya, itu juga boleh. Oke, maka Mas gelang kalung slendro patute sangat calungan yu Mas. Saking vaksin tenembe, Mbak. Oh, Pak Panitia, nggih. Orang krungu.
penting sindene bae, Dek. Yen rezeki imen mau rezekine saking sinten Mbak Umi? Saking Pak Kasman. Nggih. Nggih, saking Pak Kasman. Berarti nelayan ngriki. Nggih, niki nelayan ketingale, Pak. Mas. Nggih. Napa nek Ponorogo edek laut, Mbak? Enggak ada laut. Oh, enggak ada laut. Ponorogo enggak ada laut. Berarti ngidul maning. Nggih, paling ngentene Trenggalek, Tulungagung, Pacitan, ngoten. Aduh, ya nyong pengen dolan ngana jane wis. Napa? Pengen dolan ngana. Pengen ten? Ya nang ndi ora nang daerah Jawa Timur. Tak kira ning Ponorogo. Nyong tau mung Jawa Timur ben mung Malang. Kemudian mung mung Malang. Ning Malang. Ning Malang, ning kono aku mung study tour. Zaman SMP saiki urung. Iya, saiki wis urung tau aku Jawa Timur neh. Nggih, dolan mriko to, Mas. Mboten. Teng daleme jenengan. Nggih, mboten napa-napa. Mam kerupuk. Lho, nggih mboten napa-napa. Tak paringi kerupukku. Diparingi kerupukan jenengan. Lah iya, tak paringi kerupukku. Berarti kalau nanti aku diparingi kerupukan jenengan ya aku tambah semangat. Lho ya gone jenengane do celometan to, Mas. Kerupuk apa ki mau jere? Kerupuk sing dicat iku. Dicat apa? Kerupuknya kerupuk apa, Mbak? Jenenge, Mbak? Kerupuk apa ya, Mas? Kerupuk tengiri. Oh, tengiri enak. Kerupuk apa maneh ngangger campuri karo tengirine nyong. Anjay. Oh, jenengan gadah tengiri. Ada ki nang laut kan ada. Oh. Tengiri ya ana iwak tengiri. Mangga. Guyon ya, Mbak. Nggih. Kelang-kelang dadi saksi bunga siramu kabaran didrasne Ngaturaken gunging manuwun Mbak Umi.